Audio Jungle. Alladzina bil akhirati kelan anane akhirat hum yung alladzina yuqinuna yakin kabeh. Di nglakoni zakat mergo yakin anane akhirat. Maksudnya mboten zakat servis sosial kosto safety net terus jaring sosial mboten, itu kan nglakoni sosial tapi demi hukum dunia. Tapi nak teng Islam nglakoni zakat mergo demi hukum napa? Akhirat. Nah, tiyang barat nggih nglakoni sosial tapi ben perusahaane napa? Lancar selamat niku suap halus nak niku. Nah, wong Islam niku nglakoni zakat mergo wahum bil akhirati hum napa? Yuqinun. Hum utai hum asani sing kedua ning gone hum yuqinun iku takkidun, iku taukid. Kan pun enten wahum bil akhirah, terus dibaleni malih hum yuqinun. Wong sing nglakoni salat, nglakoni zakat, sing motivasine iku akhirat, ora krana servis sosial ben dihormati wong, ben perusahaane aman niku mboten. Orang-orang yang zakat dengan orientasi akhirat iku ulaika te mengkono-mengkono wong akeh iku ala hudan ing atase petunjuk mirabbihim saking pangerane ulaika. Wa ulaika te mengkono-mengkono kabeh hum yang ulaika iku al muflihuna sing bejo kabeh, ail faizuna tegese sing bejo kabeh. Pun niki terus ganti pasal. Wa minan nasi may yashtari lahwal hadits. Wa minan nasi lan iku setengah saking manusa, manusa sing elek maksud. Manute wong yashtari kang kulaan sapa man utawa kang membeli sapa man. Kulaan to mengimpor nak riyen lahwal hadisi ing omongan sing lelahan, omongan sing ganggu sangka zikir. Ema tegese perkara yulhi kang iso menggokno apa mah, mengalihkan apa mah. Minhu saking al hadis, ngalihno utawa membelokkan amma sing perkara yakni kang penting apa mah. Liyudilla an sabilillah, liyadilla an sabilillah, liyadilla supaya dadi sesat sapa man an sabilillah. Bi fathil ya liyadilla wa dhammiha lan dhamma liyudilla an sabilillah. Nak liyudilla berarti supaya nyesatno sapa man ing wong liya, nyesatno an sabilillah sanging dalane Allah, tariqil islami tegese dalan Islam. Bi ghairi ilmin, oleh nyesatno iku tanpa berdasar ilmu. Wayat takhidalan ngalap sapa man ha ing ayat bin nasbi klan nasab atfan hale ka atofno ala yudilla ing atase lafat yudilla wa birraf'i lan kelawan rofa wayat takhiduha huzwa. Nak kira kita napa kula nu nganti lali saking seringe sinau sapah napa liyudilla nggih. Wa minan nasi maystari awal hadisi liyudilla an sabilillahi bi ilmi wa takhidaha huzwa. Sebagian qiraah niku wayat takhidhuha napa huzwa. Dadi mboten nasab tapi napa rafa. Wayat takhidhuha huzwa. Wa birraf'i lan yatakhidhu iku diwaca kelawan rafa atfan krana kaatofno ala yastari ing atase lafat yastari. Go yastari niku fi'il mudhari sing mahale rafa. Mulane wa yudillu ge derek napa? Wayat takhidhu ge derek napa? Rafa. Ge derek yastari. Wayat takhidaha huzwa lan ngalap sapa wong akeh ha ing ayat huzuwan hale mok dadi bahan geguyonan. Mahzuan tegese kang den gawe guyonan apa biha ayat. Ulaika te mengkon-mengkono kabeh lahum tetep kedhe ulaik adzabun te siksa muhinun kang menghinakan zu ihanatin tegese kang banget nginaknone. Wa idza tuslana ing demelekane den waca alaihi ing atase manapa ayatuna pira-pira ayat kita ayil Qur'anu tegese Qur'an. Wala mongko mengo sapa man mustakbiran halis sombong, mutakabbiran terus halis sombong. Ka'alam yasma'ha kaya-kaya ora tau krungu sapa wong ha ing ayat. Dijak ngaji, dijak apik iku cuek. Ka'an nafi udzunaini waqra. Kaya-kaya iku ing atase kuping lorone man waqron ana penutup, somaman tegese ana budhek. Nah dijak apik wis kaya ora krungu. Wa jumlah tasbihi utai jumlah lorone tasbih ka alam yasma'ha be ka nafi udune niku halani dadi hal loro. Min domiri wala sanging domire lafat wala. Awisaniyatu utawa utai tasbih sing kedua iku bayanun dadi penjelasan lil awali maring tasbih sing pertama. Lil ula napa lil awali? Ula napa awal? Mboten ula nggih. Lame ana alif bengkong nggih. Berarti lil ula kedue hal sing pertama utawa tasybih sing pertama. Fabasyirhu. Mau nak sing gak ono bengkonge ya awal, nak sing bengkong ya lil ula, ora bayar ae. Fabasyirhu bi adzabin alim. Fabasyirhu mongko ngekeki berita gembira sira hu ing wong, e a'lim hu tegese ngekeki weruh sira hu ing man, bi adzabin kelan siksa, alimin kang nglarakno, mu'limin tegese kang nglarakno. Wa dzikrul bisyaratu te nyebut berita gembira padahal tentang siksa iku tahakkumun, iku nglecehno, bihi kelawan man. Wa teman iku An-Nadhr bin Haris, iku Nadhr bin Haris. Jadi ketika Quran mulai menarik dikaji di Arab atau di Mekah Medina, Nadhr bin Haris itu mengimpor buku-buku saking Yunani, saking Romawi, saking Persia. Sing buku-buku itu cara saiki wonten cerita fiktif, cerita macem-macem, butuhe nggo nandingi napa menarik Quran. Dadi walhasil mulane ngarang komik iku ya rada haram, mergo ora maca komik, ora ngaji Quran, malah maca napa? Komik. Tapi kemene haram mung kira Pangeran wis pokoke muni pokoke rondok ngono napa? Rondok haram. Dikunane kuno niku kitab suci iku ya ditandingi mbek kitab-kitab sing ora penting. Kan manusia itu suka hal yang enggak penting. Sing ringan, sing gak penting. Lah niku Nadhr bin Haris itu tiange pinter. Dadi dekne menjual buku-buku, cerita-cerita fiktif, cerita-cerita sing aneh-aneh. Butuhe wong Islam ben gak sibuk belajar napa? Quran. Jadi lahwal hadis itu nak cara Imam Suyuti buatan menyangkut musik. Terus ana ulama sing maknani lahwal hadis itu musik, ya dangdutan macem-macem. Tapi itu salah. Tapi tetap musik sing seronok gitu tetap haram. Cuma niku ngangge kias ngeten kula warai nggih. Mengimpor buku dari Persia itu supaya orang belajar buku itu, kemudian meninggalkan Quran. Kemudian orang suka musik sing menghibur, sing maksiat itu juga nanti akibatnya orang meninggalkan Quran. Jadi khilafnya ulama itu menyangkut asbabun nuzul, bukan menyangkut hukumnya. Kalau menyangkut hukumnya sama. Cek musik, cek buku, cek apa saja sing kira-kira menggantikan fungsi orang Islam belajar Quran, iku ya melok wa minan nasi mayyashtari nawa lahwal hadis. Ngoten ngoten. Paham ya? Dados itu hukumnya sama. Khilafe iku ning asbabun nuzul. Wa teman iku An-Nadhr bin Haris, iku Nadhr bin Haris. Kana ana sapa Nadhr iku ya'ti, iku nekani sapa Nadhr al-Khirah ing daerah Khirah. Niku nama daerah. Bareng teko ning kawasan kono, yattajiru iku dagangno utawa kulaan sapa Nadhr, fayashtari mongko tuku sapa Nadhr utawa fayashtari mongko tuku sapa Nadhr kutuba akhbaril a'ajimi ing pira-pira tulisan atau kitab buku berita-berita tentang wong ajam. Wa yuhaddisu lan nyeritakno sapa Nadhr biha ing kutub diceritakno ahla Makkah ing penduduk Mekah. Wa yaqulu lan ngucap sapa Nadhr bin Haris, inna Muhammadan yuhaddisukum ahadisa Ad wa Tsamud. Inna Muhammadan saten Muhammad, yuhaddisu nyeritakno sapa Muhammad kang ing sira kabeh, ahadisa Adin ing pira-pira cerita tentang kaum Ad, wa Tsamud lan kaum Tsamud. Wa ana uta ingsun hadisu nyritano ingsun kum ing sira kabeh ahadisa Farisa ing pira-pira cerita wong Persia, warumi lan cerita wong Rum. Jadi Muhammad itu senengane nyeritakno wong sing wis mati. Kaum Ad, kaum Samud itu wis mati diceritakno. Aku nyeritakno berita sing news, sing terkini. Jadi kurang ajar tenan. Jadi lah repote kelakuanem yo koyo ngene iku. Dadi berita sing terkini mbek Quran iku luwih seneng terkini. Ya asline yo rontok masalah. Tapi ora usah muni rontok kafir, rontok masalah. Fayastamdihuna mongko ngrasa nyaman, ngrasa nganggep manis, maknane mongko nganggep apik sapa penduduk Mekah atau penduduk Mekah Madinah hadisahu ing critane Nadhr bin Haris. Wa yatrukuna lan ninggal sapa ngakeh ninggal istima' al-Qur'ani ing ngrungokno Qur'an. Itu terus jadi masalah. Itu dadi sinten mawon yang mengalihkan orang dari belajar Quran itu mlebu ning napa wa minan nasi mayyashtari napa lahwal hadis. Cek kowe iku darani asbabun nuzule perkara musik, cek perkara dangdutan, cek perkara napa impor napa buku. Ngeten kula critani, cek dangdut cek mandine. Kanjeng Nabi ora wis wong paling disenengi sahabat, paling dihormati sahabat. Niku nate pas khutbah, ya khutbah. Ya khutbah-khutbah Jumat nih. Wonten Miroh, Miroh niku perdagangan kafilah besar. Kunane kuno niku pedagang wis nakal, dadi nggawa musik ambek beto penyanyi. Sira usah bayangno penyanyi piye, macake piye, kok pikiran ngeres, pokoke penyanyi. Terus disetel. Disetel, riyen ora ono tip, dadi langsung penyanyi langsung, dadi malah seru, no? Lah iku Kanjeng Nabi pas khutbah iku iso sahabat do bubar. Mau karek 12. Piye ge jadal? Dadi koyo aku kaji ini ndang terus rukin melayu sik. Sing karek iku Mustafa, iku mergo terahum, mergo napa ora perkara khusyuk. Dadi sekunane kuno, mulane nek ana kiai ngaji terus santrine do ndelok iku ya aja mangkel. Tetep haram tapi cuma Kanjeng Nabi rek kekasih ya Pangeran. Yo tahu ditinggal sahabate delok dangdut. Ya wis disebut wa idza ra'au tijaratan aw lahwanin faddu ilaiha wa taraku qaima. Jadi sahabat temat nak roh musik atau roh dangdut kowe dibarno ngadeg dhewean. Mulane cara Imam Syafi'i khutbah iku syarat rukune kudu ngadeg. Mergo Quran nyeritakno Nabi pas khutbah iku wa taraku qaima. Mereka meninggalkan kamu dalam posisi berdiri. Mulane jare madzhab Syafi'i niku khutbah kudu napa? Ngadeg syarat saya. Nah, cara Abu Hanifah nggih mboten ra kudu ngadeg, butuhe khutbah ngandani cek ngadeg cek lungguh. Pokoke Abu Hanifah ku gampang kabeh. Penak apa cara ndekne iku gampang. Ngadeg ya apike ngadeg, ngandani kok ambek lungguh. Makanya ada ulama yang mengatakan lahwal hadis itu musik karena dianggap ayat ini sesuai atau semunasabah ambek wau napa wa idza ra'au tijaratan aw lahwanin faddu ilaiha wa taraku kanapa qaima. Jadi itu teng riwayat-riwayat hanya 12 sahabat yang enggak ikut bubar termasuk Abu Bakar, Umar. Bayangno sahabat Nabi ribuan karek mau pinten? 12. Alasannya lucu. Ketika ditanya, apa kamu karena benci Muhammad? Ndak, Rasulullah tetap orang yang paling kita cintai. Tapi kan Kanjeng Nabi mulang bedino. Tapi nak ono musik warang-arang. Mulane zaman akhir do beling ini iki ya ono sanate, paham ya? Dadi ku wis dadi ono napa? Sanate. Dadi nak kiai mulang rak bedino. Tapi nak ono konser kan arang. Arang-arang. Yo duwe dalih. Paham ya? Mulane iku ya angel tenan, dadi kiai iku ya angel tenan. Terus ya wis. Dadi kunane kuno iku macem-macem. Dadi tijarotan au lahwan. Dadi angger perdagangan niku sak paket mek napa? Lahwan, lahwan niku pokoke barang sing iso ngenggokno sangka Quran atau sangka dzikir. Nggih kula terangno nggih menyangkut alat malahi. Tak warai mikir cara fikih. Rungokno tenan, awas nak salah. Alha yulhi ilhaan nggih isim fa'ile fahuwa mulhin. Kula balen menapa alha yulhi ilhaan. Dadi alha niku cara sorof niku pun mutaaddi. Misale alha kumut takasuru, alha nglalekno kum ing sira kabeh apa at-takasuru apa akeh-akehan donya. Pun. Hatta zurtum sehingga nganti niliki sira kabeh al maqabira ing pira-pira kuburan. Ya meneh kowe iku akeh-akehan donya nganti lali Pangeran nganti mati. Iki rungokno tenan terutama sing khusuk-khusuk. Saiki tak bedheki. Saiki ana wong soleh ngumpul donya dienggo berjuang mergo kepengin nyumbang masjid, nyumbang pondok, nyumbang kiai. Terus alhaakumut takatsur apa nafa'akum at-takatsur? Ini pikirannya wong ngalim-ngalim iki. Kalau baleni malih. Abu Bakar tuh hartanya banyak. Abdurrahman bin Auf hartanya banyak, banyak sekali. Utsman bin Affan banyak sekali. Utsman bin Affan tuh pernah nyumbang Nabi itu 4.000 gram, 4.000 dinar. Hitung ya, 4.000 dinar. Sak dinar itu 4,2 gram. Ada yang darani 4,5. Kalau 4.000 dinar berarti pinten? 12 ya. Iya, 16 ya. Berarti 16.000 gram. Iku komane rong tak hitung. 16.000 gram, nak sak grame 500.000. Piro iku miliate? Jelas miliar nih, jelas. Pinten? 80 miliar. Rungokno nggih. Mulane ki aja geman ngaramno, karena alha itu fi'il mutaaddi, pasti ada an. An itu yang dijauhi. Jadi misalnya ngeten nggih. Alha nglalekno kum ing sira kabeh, apa atakatsuru aki-akian donya. Iku kanggo wong nakal, wong nakal iku nak donyane akeh tambah lali sangka Pangeran. Nah, saiki wong soleh nafa'akum at-takatsur. Mergo ora iso di alha-alha kok apa. Mulane ulama mulai dhisik iku bingung nak ngadepi musik. Mulane jare Imam Nawawi, kowe nak ditakoki gitar muni wae haram. Piye-piye syiarul fasaqah. Wis dadi simbole wong apa? Fasik. Takoki orgen muni wae haram. Piye-piye anggere wong fasik ya main orgen. Ya ana muridé sing beling. Lah, nak wonten tiyang nganggo orgen tapi solawatan terus nangis eling Pangeran. Ya nek ana sing ngono ya keben, tapi aki-aki ra ngono. Perkara niku ya perkara alha sangka apa? Misale musik nglalekno wong kok Pangeran, jebule alat musike dienggo solawatan, tak bingung kowe ngukumi. Wong eling Kanjeng Nabi mergo ngrungokno. Kowe contoh gampang sing masyhur, misale wong ngrungokno Haddad Alwi. Wong zaman dhisik ngrungokno Sulis lah misalnya. Terus kowe muni haram kondi misalnya. Wong solawatan. Nglalekno sangka apa? Wong ora eling Nabi gara-gara ngrungokno iku eling Nabi. Misalnya wong ngrungokno Opick misalnya. Kan yo bingung kowe. Tapi mbok halalno. Mbok halalno eling Nabi kok ngenteni musik. Iku nabimu. Eling kok butuh musik. Kowe iku seneng tenan ta seneng pas-pasan? Akhirnya ulama kados kula do meneng, takoki musik haram. Jare Imam Nawawi, pokoknya muni haram sih. Pokoknya kon muni. Piye-piye musik ku syiarul fasaqah. Jare Imam Nawawi musik ku syiarul. Angger wong nganggur, tukang ngemel wong, tukang macem-macem ya main gitar. Ngene dalan-dalan main gitar ngamen ya kadang ganggu wong. Kan gak ono imam masjid gitaran sik. Paham nggih? Misale ngenteni jamaah teko gitaran sik kan yo ora lucu. Tapi piye-piye kowe yo menyisakan pendapat atau menyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Kula baleni malih iki. Nyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Piye-piye iku sebagian wong tasawuf iku kadang nak isek mbek Pangeran nganggo alat musik. Mbok arani alha-alha kok apa? Wong dekne justru nganggo alat musik iku dadi eling Pangeran. Kaya marawis, kaya lagu-lagu religi. Tapi kayak eling penyanyi nih, kadang eling mergo penyanyine wedok ayu. Mesti iki makanya ini problem ya. Makanya kita harus ngaji itu khatam ya. Alha kok opo? Oke, saya ulang lagi, alha songko. Makanya kan kayak alhaakumut takatsur. Kowe ra iso muni wong ngger kedonyan mesti elek. Mergo Pangeran dawuh alhaakumut takatsur. Nak wong elek iku angger kedonyan ya terus lali Pangeran. Nak wong soleh tambah donyane akeh tambah kepengin seneng ning Pangeran. Koyo dienggo haji, dienggo ngamal macam-macam. Nane jari Imam Ghazali waca, kula nu nyekseni tenan. Sampeyan ora percaya, sinau Ihya Kitabul Halal wal Haram. Itu beliau itu hampir satu kuras mengkritik orang zuhud. Padahal beliau termasuk Sayyiduz Zahidin, orang yang ketuanya orang yang beliau kritik begini, rungokno. Orang itu kalau didorong hanya punya kifayata yaumin biyaumin, yang penting iso mangan sesuk. Karena zuhud kamu hanya menyediakan mangan untuk besok, gawe belanja sesuk. Kalau seluruh dunia, seluruh orang Islam punya seperti itu, kapan mereka bisa haji? Karena kalau saya misalnya, saya punya anak tiga misalnya, punya istri satu. Berarti rata-rata satu hari saya butuh uang berapa? Misalnya normal. 20 kali 5 lah misalnya, berapa? 100 ribu. Orang zuhud adalah orang yang mendorong orang itu disuruh punya 100 ribu saja, cukup, sepenting sesuk iso mangan. Oke, itu bagus untuk orang yang orientasinya akhirat. Problemnya agama ini juga menyuruh kita haji, menyuruh kita zakat. Sekarang kalau zakat, sama tak warai, zakat itu 84 gram. Gini nisabnya zakat itu pinten? 84 gram. Kalau 1 gramnya itu 84 dinar, maksud 84 apa? Gram, pun gram niku. Kan 20 miskol sama dengan 84 gram, pun dikonversi gram. 84 gram itu kan kalau 1 gramnya 500 ribu sama dengan berapa itu? 40. 2 juta. Nggih, 40 pinten? 42 juta. Kalau orang hanya miliki satu hari 100 ribu, kapan dia zakat, kapan dia haji? Makanya kata Imam Ghazali, ثم يؤدي ذلك الفتوى إلى إسقاط الحج والزكاة وسقوط الكفارات المالية. Kalau fatwa itu kamu masalkan secara massal, maka fatwa ini akan menjadikan orang Islam tidak mungkin haji, juga tidak mungkin zakat. Terus Imam Ghazali menutup وهو في غاية القبح. Fatwa itu buruk sekali. Belum nanti di bab jihad. Kalau orang Islam hanya punya uang 100 ribu, lalu kalau orang Islam diserang kayak kasus Rohingya, kayak kasus terus, kita punya kekuatan apa? Kalau semua orang Islam hanya miliki كفاية يوم بيوم. Padahal orang Islam juga wajib jihad, wajib punya uang untuk ngelawan non Muslim misalnya, yang harbi misalnya. Makanya kata Imam Ghazali, soal mal itu alha, ini kembali ke makna alha. Ya alha dari apa dan siapa yang bisa di alha? Saya baleni malih ya. Harta elek kan mergo إنما كانت الأموال misalnya شرا mergo alha. Harta jelek tuh karena alha. Lah, kalau sekarang justru harta itu menjadikan kamu ndak alha, malah jadi energi jihad misalnya. Makanya menurut saya, sing penting wong soleh sih. Angger soleh ku melarat ya oke, perkara terus sabar mlebu swarga. Soleh sugih ya oke, terus mlebu. Problemnya nak ra soleh iku sugih ya amen ngumpul wedoan, nak ra soleh melarat ya malah nyopet. Pokoknya bolak-balik ra soleh iku masalah. Mulane sing penting iku soleh sih. Sing penting kuncine iku soleh sih. Liyane iku ora penting. Mergo nak soleh, soleh misalnya terus seneng wedoan kan tetep dinikah, terus anake akeh, ngakeh-ngakeh wong Islam. Misalnya nak sing seneng wayo, nak sing seneng mergawe ya terus ekonomi dikuasai wong Islam. Nak ekonomi dikuasai wong fasik ya bengok-bengok. Dikuasai wong zalim ya kowe bengok-bengok. Mendingan Islam wong soleh nguasai nopo? Ekonomi. Ini problem, makanya kalau baleni malah iki kena kepengen ngalim fikih supaya ora sektarian, ora asobia. Lafat Quran sing mutaaddi mutaaddi. Misalnya alha itu dari apa? Menjadikan lupa. Lah ya menjadikan lupa dari apa? Dari Allah. Sekarang ada orang tertentu yang seperti itu tidak menjadikan lupa, ya sudah, khusus dia nggak masalah. Mulane masyhur misalnya di Jawa Tengah, nyuwun sewu ya, ada saja orang thoriqoh soleh yang kita hormati bersama, tapi kadang main organ. Ra usah mbok tiru, organ halal, aku niru iku. Iku pas main organ eling Pangeran, aku eling eling sopo? Kan mahal kok penak nak no, dekne halal terus, nak aku haram. Ora ngono kelakuanem sing masalah, kelakuanem. Ini memang nyata, itu senyata-nyatanya. Jadi saya minta hukum seperti ini itu pasti nggak sama setiap individu, pasti tidak sama. Kalau balik ini malih ya. ألهى يلهي إلهاء maknane nglalekno sangka apa. Sehingga alat musik disebut alat malahi, alat sing nglalekno. Oke, taruhan pertama haram. Saya ulang lagi, taruhan pertama haram. Tapi kowe wani ngaramno beberapa wong soleh sing mengaransemen solawat terus ra ono unsur pornografi, ra ono unsur lanang wedok, terus dadekno wong asik eling Pangeran nganti nangis. Banyak itu tarian-tarian sufi sing wong krungu nangis, padahal ono orgene. Sing dari alat organ nganggo terbangan, wong iku nganti kupinge ditutupi mergo kala kathung gak karu-karuan misalnya. Ya wis kaya ngono-ngono iku wis ora usah komen nggih, sembuh sekarang Pangeran. Ya sing kok wae cocokan ning akhirat, sing mlebu swarga sapa. Ini masalah, ya, masalah fikih, ya. Makanya hati-hati. Ya. Jadi Imam Ghazali itu mendeskripsikan begini, harta itu takasur itu alha. Ya alha itu siapa? Karena nanti kalau kamu fatwa orang Islam hanya punya kecukupan sehari demi sehari, nanti kamu meruntuhkan kekuatan Islam, yaitu wong ra ono haji, gak ono nopo zakat, gak ono jihad ngelawan non muslim sing harbi. Itu dari Imam Ghazali وهو في غاية القبح, fatwa itu sangat-sangat buruk. Mergo ini ngerubono Islam. Sekarang wong sak donya bangga mbek Islam mergo haji itu di atas Vatikan. Gara-gara wong difaham zuhud, wong sak donya ora kelar haji, wong duwe mau 100.000. Wis sesuk golek-golek meneh. Bar dinggo golek-golek. Hancur Islam. Makanya kata Imam Ghazali, Nabi itu ya zuhud, tapi nyatanya Nabi haji. Ketika haji, Nabi memberi hadiah 100 unta untuk Ka'bah. Saiki wong ngekei unta 100 itu melarat ta kere? Apa sugih? Sugih. Tapi Nabi sering gak dahar nganti diganjel watu. Iku melarat ta sugih? Melarat. Lah niru melarat terus keterusan, gak tahu kelar kaji. Sing sugih gak gelem leren. Ya wis, mulane jadi wong alim fatwa terus gak konsisten gara-gara ya memang seperti itu. Itu kondisi real dalam sejarah Islam. Nak cara kula saged kok. Kula niku nglampahi niku wis saged. Nggih wau, misale nak nggo kepentingan agama kita loyal, nak nggo pribadi sak kadare tetep saged. Sing penting kula niku ngelingno jenengan nggih, aja geman gawe hukum nggih. Kula wau ngaji sore mau eling. Hukum sing gak eksplisit disebut Quran iku wong ora oleh kecangkeman. Piye-piye hukum ngatasnamakno Allah Subhanahu wa taala. Kados kula ngaji sik sore wau, ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام. Ujung-ujunge لتفتروا على الله الكذب. Saiki misale wong Islam mbok kon melarat. Jebule sing wong kafir sugih, wong fasik sugih. Wong salat buruh wong ora salat. Wong tukang ngaji buruh wong germo mergo sing duwe duit. Wong Islam buruh wong non muslim. Melihat kenyataan seperti ini, fatwa ngajak melarat tuh buruk sekali, nggih mboten? Kula baleni malih, wong Islam mbok fatwani mbok kon melarat. Engko akhirnya wong Islam buruh non muslim, sing salat buruh wong ora salat. Sing anti zina kudu buruh penggaweane ning nggon prostitusi. Mau hanya cari makan. Kacau kan dunia. Tapi kowe fatwa misalnya wong Islam kudu sugih ngene-ngene. Akhirnya wong Islam do koruptor, menghalalkan segala cara. Mergo ana fatwa dikongkon sugih. Sing bener dibarno. Barno ben karek totalan guri. Tapi apapun itu, kita sebagai fakih, sebagai ahli fikih harus mendeskripsikan hukum seperti saya ini, harus diomongkan. Mulane ana cerita ada ulama yang dia fatwa itu syarat saya ngiringakno hisab iku melarat. Amen ngomong ngono terus. Tapi kebetulan dia orang soleh. Ngipi ketemu Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman lungguh ning singgasana raja, bojone wakeh ambek bangun Baitul Maqdis. Terus dekne wong melarat, arep-arep dikei wong dadi problem. Ki nang terusno fatwamu. Sing aku sugih bangun Baitul Maqdis, kowe melarat mikir awakmu ngel-ngelo wong, terus lem berjuang kapan? Tangi turu dekne pidato, "Fatwa kami cabut." Karena ini memang fatwa itu seperti itu, memang resiko. Fatwa itu resiko. Makanya saya tadi ngomong, kowe usah ora usah kecangkeman muni sing apik wong Islam piye, wong ilmu pas-pasan wae. Mesti kok لتفتروا على الله الكذب, pasti kamu bohong. Nah, soal kamu milih zuhud ya pilih wae, tapi ora usah jadi fatwa. Fatwa itu kan jadi gerakan. Kalau ingin zuhud ya zuhud saja, tidak usah difatwakan secara nopo masal. Karena kalau ini masif, nanti orang Islam melarat semua, tidak ada yang haji, tidak ada yang jihad, tidak ada yang macam-macam. Mulane terus kedua begini, ini yang sering salah paham ya, masyarakat Islam ya. Maslahate kiai iku nak diundang wong sugih, iku atuk teko nak gak ono uzur. Tapi nak diundang urunan iku malah rawan masalah. Misalnya begini ya, saya ini diundang pengajian di masjid. Terus masjid itu punya kas 100 juta. Sugih, tak bayangno masjid sugih. Terus karena saya diundang di situ disangoni 2 juta. Pertanyaannya adalah, uang yang diwakafkan untuk masjid itu sah enggak untuk sangu mubalig? Ayo, sapa sing wani muni halal? Bayangane wong ngamal ning masjid itu dadi keramik, dadi alat go adzan, dadi bareng disangokno mubalig. Tok omah tukokno gelang, mbek bojone tukokno gelang. Ndak, uang yang diwakafkan di masjid sah enggak untuk sangunya mubalig? Kan secara fikih kan masih ada pertanyaan. Dua, misalnya begini, ada pengajian door to door. Ana wong ra niat urun, berhubung diparani panitia terus urun 10.000. Ana wong melarat, dhuwit 20.000 ape dienggo blonjo, berhubung diparani panitia diurunno. Ini kan uang-uang yang akumulasi sekian, yang ada yang halal murni karena orangnya mampu, ada yang halal masalah karena yang memberi karena malu mergo diparani pani. Beda dengan misalnya gini, aku disenengi Zaid, Zaid ini kaya, duit dewe, paling banter kan mau subhat, tapi kan uangnya dia. Paling banter nyangoni saya itu subhat umpama dekne rodok beling. Makanya seringnya kenapa dulu Nabi itu akrab sekali sama Abu Bakar, Umar. Nah, Abu Bakar itu kaya, Umar kaya kelas menengah, Utsman kaya raya. Karena kalau Abu Bakar ngasih Nabi itu pasti duit luwian, nggak ganggu kebutuhan keluar. Tapi nak Nabi dikai wong fakir 20.000 iku duit bersejarah, iku sesuk iku iso nggo tuku beras, duit primer. Paham ya? Mulane ki aja geman suudzon mbek kiai, kena apa sih kiai iku luwih parek wong sugih. Nak masalah ngamal, iku lancen maslahate kiai parek wong sugih, perkarane dhuwit sing dikekno wong sugih potensi halalnya tinggi karena paling enggak kebutuhan pokok keluarga. Tapi nak aku parek wong melarat sing urusan uang lho nggih. Dikai dhuwit 20.000 jebule jatah anake sekolah, jatah tuku blonjo sesuk. Berarti aku ngambil sesuatu yang primer. Padahal aku butuhanku sekunder, misalnya aku wis mobil, kadang gue tuku aksesoris. Kan naif kan? Wong melarat ngekei dhuwit sing taruhane nggo beras, dikekno kiai sing selerane wis sekunder, sing enggak penting. Makanya kenapa Nabi itu akrabnya sama Abu Bakar, Umar, Utsman kalau masalah amal. Lah akrab Bilal, Abu Hurairah yo Nabi sing posisi ngekei. Tapi ora tau kena tarikan iki. Ndak, ini penting saya fatwakan. Misalnya begini ya. Misalnya saya punya pondok, santri itu misalnya berapa? Saya sering ngomong, sing ra mampu urun ra usah urun, tapi nak duwe dhuwit ya urun, kuwi iling-ilingan ben berjuang. Itu cara Allah tertib. Sing urun, sing mampu ya urun, sing ra mampu ya ra usah urun. Tapi cara pondok modern, mampu ra mampu wajib urun seragam. Nak cara agama aneh, wong ra mampu jenenge mustahil berantuk. Berantuk jebok wajibno urun. Paham ya? Kok aneh, kuwi hukum konti. Cara pondok modern, melarat ra melarat kan urune padha. Jare tertib ngono. Cara hukum mana tertib, wong melarat jenenge mustahik. Mustahik berhak malah mbok wajibno urun. Lah ini masalah. Makanya seorang fakih ya harus ngomong terus seperti saya ini. Saya ulang lagi ya, kenapa Nabi itu nerima amalnya Abu Bakar, Utsman, Umar? Karena berapapun yang dikasihkan Nabi pasti keluarganya itu aman, karena mesti luwian. Itu disebut يسألونك ماذا ينفقون قل العفو. عفو itu luwian. Tapi misalnya Nabi kok nompo duit kok Bilal 50.000, itu duit dramatis, duit jatah mangan, jatah pokoknya dramatis. Begitu juga menyangkut manggil santri. Saya sebagai kiai aku roh rasane tenan. Misalnya saya kiai, rontok engkek. Kadang aku nyeluk Ruhin tak kon noto taman. Wah, tamanku kok elek, Ruhin tak kon moro. Ruhin sesuk nenggonku. Nggih Gus, siap, mergo aku dianggap kiai ini, dianggap jalan menuju swarga. Padahal Ruhin ini wong melarat, nak hari itu nggak kerja anake ra mangan. Karena khidmah saya, anake ra mangan mergo kerja ning. Padahal aku wis bakasane selera, mau trimo kon noto taman. Mulane sekali kiai ngongkon santri melarat kok gak lomo, itu haram besar, karena kecuali aku genteni uang kerjanya dia, misalnya biasa untuk 50.000 tak genti. Kalau ndak, ini saya dosa besar karena demi barang nggak wajib, dadekno santriku ninggalkan barang sing wajib. Podo-podo ngono atuk nyeluk santri sing wis sugih, sesuk nenggonku. Mergo apa? Lali gak ngekek dhuwit bojone, bojone nggawa ATM, sesuai ora masalah. Tapi nak sing melarat-melarat kan lali. Ora lali ya masalah, apa meneh? Lali. Tapi wong udah ora iso ngaji, angger ana kiai sering nimbali wong sugih, jare kiai parke wong sugih, nek melarat mo. Lah wong melarat digo celuk-celukan malah hancur lebur. Kita latih husnudzon, maksudnya kita latih ben wong udah utek husnudzon. Paham ya? Jadi wong kudu ana mikire. Mulane kiai-kiai alim jarang nyeluk santrine melarat. Perkara ini mesti ana kebutuhan primer yang ditinggal. Iku sirine kena apa Rasulullah iku seneng sahabat fakir tapi tetep aja akrab ya Abu Bakar, Utsman, Umar karena ini kelas menengah. Penting kula atur. Jadi kula baleni malih nggih. Nak ana fatwa alha kados ألهاكم التكاثر iku mesti wong ra saleh. Mergo nak wong saleh تكاثر الأموال iku kanggo maslahate jihad. Mulane jare Imam Ghazali, kowe ora usah fatwa zuhud terbuka. Nek fatwa zuhud terbuka nganti wong Islam duwe كفاية يوم بيوم, engko ora ana haji, ora ana zakat, ora ana uang kanggo nglawan non muslim sing harbi. Lha iku يؤدي ذلك إلى سقوط الحج والزكاة والكفارة المالية. Terus dari Imam Ghazali menutup وذلك في غاية القبح. Itu buruk sekali. Terus kata Imam Ghazali kedua, semua nabi itu panutan dan Allah cerita nabi kere lengkap, ono Nabi Ayub, Nabi sugih ono kaya Nabi Sulaiman, Nabi Dawud. Wong soleh sing diceritakno Allah wae ono sing melarat, ono sing sugih, kowe kok membatasi seakan-akan sing soleh syaratnya kudu melarat. Kok kecangkeman banget itu. Ini penting kula aturno. Lah, menyangkut alat malahi, kula lah keyakinan kula nganti sakniki alat malahi ku haram. Cara santri kula main gitar kita haram. Tapi kita sebagai wong alim tuh menyisakan satu satu apa ya, satu empati mbek wong-wong tasawuf sing isane isek nak nganggo alat apa? Musik. Dan itu pernah dilakukan Jalaluddin Rumi, banyak lah dalam satu khat sufia. Bahkan kitab Imriti dewe nyontokno wong asing mbek pangeran wong main gitar. Lucu kitab Imriti. فأشربت معنى ضمير الشان فأعربت بالحان بالألحان ألحان نغمات الأوتار, nyanyian sing mergo metik napa gitar. Terus ketika Abu Musa Al Asy'ari ku suarane apik. Suarane apik, jare Kanjeng Nabi أعطي مزمارا من مزامير آل داود. Ndekne ku koyok main seruling koyok serulinge Nabi Dawud. Lah, saiki nak alat suling ku haram, berarti Nabi nyontohno barang apik mbek barang haram. Iku jare ulama-ulama sufi sing bela nak ana kemungkinan alat malahi iku. Tapi rasmu awas kena bar iki main musik dosa tetep. Aku ngaramno sebagai gurune sampean. Cuma iki mau cerita. Kowe yakin haram, lah ora usah kecangkeman ngomentari wong sufi sing nak main niku terus eling Pangeran. Lah, kowe nak main eling apa? Kan nglalekno utang, iku gak eling Pangeran niku. Iku wong pelarian niku napa? Paham ya? Dadi wong kudu mikir. Ini penting kula aturno, dadi wong kudu mikir, pokoke agama iku kudu dipikir. Ya ana ألهاكم التكاثر, tapi ya ana ayat وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم. Kayak nak berjuang gelem ra gelem nglibatno بأموالكم, nglibatno donya. Lah, nek saiki wong ora oleh di donya berarti ra iso berjuang. Ya wis ngono. Dadi nak maca Quran iku yo kabeh, aja kok men ngger ngumpul donya. Aku wedi ayat ألهاكم التكاثر. Yo kita sebagai wong soleh, wong Islam kabeh aku yakin soleh. Ora ngarah ألهاكم التكاثر. Nyatane masjid sak Indonesia udah dadi tanpa disumbang pemerintah. Mergo ya ana sing duwe dhuwit. Wes wis ora usah risi, pokoke biasa mawon. Eling-eling ya, terus kita niku menyisakan untuk شطحات sufiyah. Rindune wong tasawuf-tasawuf mbek Pangeran, tiang-tiang sufi, terutama ya من مقدمهم niku Jalaluddin sinten? Arumi. Itu sono tarian marawis macem-macem. Iku pancen yo isek tenan mbek Pangeran. Kowe wani ngaramno wong sekeramat sinten Jalaluddin sinten Arumi? Ora wani, kono kono main musik dadi wali, kowe main musik dadi setan. Wong atine beda napa? Atine napa? Lho, Jalaluddin Rumi ora wali piye? Kula nu eling terus pancen ceritane beliau. Dekne iku ape mati, muridnya iku do nangis. Ngamuk. Masyhur. Kalian tuh murid yang bodoh. Lama sekali saya menderita berpisah dengan Allah. Lama sekali saya tersiksa dengan keterusan dengan kekasihku Allah. Pas aku apa ketemu kowe malah nangis, murid telek, murid goblok. Ayo nang do nari, pesta karena guru kamu mau ketemu Allah. Piye ge jajal? Akhirnya terus nyanyi-nyanyi Jalaluddin kapundhut. Mulane masyhur. Hari kematian adalah hari pestaku, hari terbaikku. Kanjeng Nabi nak donga kan وخير أيامي يوما ألقاك فيه. Jadikan hari kematianku adalah hari terbaik. Kowe apa nyongsong hari terbaik ada nangis. Oh, celek, hari terbaik coba songsong dengan Jalaluddin Rumi sopan, ngape mati seneng, matur nuwun Gusti, ini hari-hari yang saya tunggu. Saya lama tersiksa dengan keterpisahan ini. Lah, nak ngono kayak main musik lah. Nak makomem cara Mbah Makhrus ngono dhisik. Anake mbok delok musik bawa iki ceritane Gus Imam putrane Mbah Makhrus. Gak apa-apa kan delok musik asal apal Sahih Muslim. Wah, delok ngono kok apal Sahih Muslim. Perkarane ya ada orang-orang tertentu sing wis musik ora ono pengaruhe. Ya mergo wis uripe wis ya mau wis نغمات الأوتار فأشربت no. Bilhani bin apa? Alhani. Dadi iku wong-wong sing فأشربت معنى ضمير الشأن. Wong sing domir sa'nu wis campur ning atine. Maknane domir sa'nu domir sing ning ayat فاعلم أنه لا إله إلا الله. Hune iku jenenge domir napa? Sa'nu. Mulane kula suwun, wis pokoke masalah alat musik wis kita kudu yakin haram. Kula lah keyakinan kula haram. Piye-piye sakniki niku ora ono wong eling Pangeran. Tapi nek ana wong tertentu sing ora kowe, ana tambahane sing ora kowe. Ana wong tertentu sing ora kowe. Yo tak baleni, ana wong tertentu sing ora kowe. Misalnya ana mursyid terkenal kok main organ, sing ora kowe, ana tambahane yo. Iku wis aja haramno. Iso wae dekne malah asik eling napa? Pangeran. Mergo wau, piye-piye Nabi nate dawuh ngomentari Abu Musa al-Asy'ari لقد أوتي مزمارا من مزامير آل داود. Berarti kayak misalnya ngaramno seruling berarti ngaramno Nabi Dawud. Yo ngaramno tasbih Nabi, wong maca Quran apik ku dipadakno apike wong main seruling. Tapi kowe aja muni halal, wong kowe nak main seruling terus eling macem-macem. Yo ora usah muni halal, yo pokoke muni ra roh kok biasane. Kan ya biasanya ya wis ra roh. Oh, biasa ra roh nek muni halal apa? Haram. Terusno wae adat gak roh iku terusno wae. Jadi biasa wae, ora usah fatwa. Napa ora usah napa? Fatwa. Ya dadi ngaji iku macem-macem. Mulane kula suwun, soal masalah fatwa niku sensitif ya. Kok kula nggih ngertos sanget ada ulama top ahli thoriqoh nggih kadang kula roh nggih main organ. Nggih wonten beberapa solawatan sing aransemene iku apik ya wong malah ngrungokno solawat itu. Macem-macem lah. Sing penting ora kowe, nak kowe tetep tak haram karena potensi baiknya itu enggak ada. Di husnudzoni piye wae ora ono, tetep iku pelarian iku. Lah iku alat malahi tenan. Bagi Anda itu benar-benar alat napa? Malahi. Artinya melupakan Anda dari Tuhan. إن الذين satemene wong akeh آمنوا kang iman sapa الذين وعملوا lan nglakoni sapa الذين الصالحات ing pira-pira ngamal saleh. Iku لهم tetep keduwe الذين جنات النعيم utawi swarga kang penuh dengan kenikmatan. خالدين hale langgeng kabeh فيها ing dalam جنات النعيم. Utawi dawuh خالدين حال hal مقدرة kang den kira-kirano. Eh مقدر tegese den kira-kirano apa خلودهم. Apa abadine ahlul jannah فيها ing dalam jannah إذا دخلوا nalikane manjing sapa wong akeh ing jannah. وعد الله حقا kelawan janjine Allah حقا hale bener atau kelawan bener e وعد. Tegese janjeni هم ing wong akeh sapa Allah Allah ذلك ing mengkon-mengkono دخول الجنة وحققه lan mujudna sapa Allah. Nahkikna sapa Allah ه ing وعده حقا kelawan nahkikna tenan. Manane Allah janji dan nanti pasti diwujudkan. وهو te Allah العزيز zat sing menangan, الذي tegese zat. لا يغلبه kang ora iso ngalahno ه ing الذي apa شيء perkara. فيمنعه mongko iso nyegah apa شيء ه ing Allah misale من إنجاز وعده saking nglestarekno janjine Allah ووعيده lan ancamane Allah. Maknane ngeten lho, nak sampean janji mbek anakmu kepen nukono sepeda motor, karena keterbatasan kita kan menjadi nggak bisa melakukan. Paham ya? Padahal niatnya ya melakukan. Tapi kalau Allah sekali janji pasti bisa karena nggak ada yang bisa menghalangi Allah. Kalau balik malih, kalau kita janji kan kadang kepengen nepati tapi kita nggak cukup mampu menepati. Tapi kalau Allah sekali janji pasti mampu karena nggak ada yang bisa menghalangi Allah. Mulane dijanjeni Allah luwih aman timbang janjeni manusa. Mergo manusa niat apik wae ora kesampean. Angger wong ben sejahtera anak bojone, tambah suwe tambah sengsara jare sapa? Iku sing soleh lah, apa meneh sing ora napa? Soleh. Mergo tidak punya kemampuan napa nepati napa janji. Benten nak Allah العزيز, maknane aziz الذي لا يغلبه شيء فيمنعه من إنجاز وعده napa ووعيده. Zat yang enggak terkalahkan oleh siapapun sehingga Allah enggak perlu terhalangi untuk melakukan atau untuk merealisasi janjine Allah. Allah. الحكيم tur Allah zat sing bijak. الذي rupane zat لا يضع kang ora ngletakno sapa الذي شيئا ing perkara إلا في محله kecuali ing dalem panggonane الذي. Maksudnya nak apa إلا في محله kecuali ing dalem panggonane syek, maknane selalu tepat sasaran. خلق gawe sapa Allah السماوات ing pira-pira langit بغير عمد kelawan tanpa cagak. ترونها kang ningali sira ها ing amad. أي العمد tegese amad, te amad iku جمع عمد iku jamak lafat عمد. وهو te العمد ku الأسطوانة iku cagak, الأسطوانة iku cagak. وهو te dawuh بغير عمد ترونها iku صادق iku beneri بأن لا عمد gambare yen ora ana cagak maujud أصلا babar pisan. Jadi. Allah menciptakan langit tanpa tiang yang kamu lihat. Ya memang nyata-nyata nggak ada tiang. Tapi ya tentu ada sistem yang berfungsi kayak tiang ya. Tapi yang jelas ndak kayak tiang yang kita bayangkan kayak tiang rumah. Tapi tentu ada sistem yang berfungsi kayak apa? Tiang. وألقى mulane istilah Pangeran membuat langit tanpa tiang yang kamu lihat. Maknanya ada tiang tapi enggak lazim yang kita nopo lihat. وألقى lan numibakno sapa Allah taala في الأرض ing dalem bumi رواسي ing pira-pira gunung جبالا tegese pira-pira gunung مرتفعات ingkang dhuwur. أن تميد أي ألا تميد supaya ento ora goyang apa أرض تتحرك tegese ora goyah apa أرض بكم ing sira kabeh. Dadi Allah gawe gunung iku gawe patok bumi ben bumi iku tenang. وبث lan gelar sapa Allah فيها ing dalem أرض من كل دابة saking saben-saben kewan. Dadi ngeten nggih, tak warai sampean wusul ning Pangeran nggih. Dadi kula niku sering maos hadis nggih. Sering maos hadis, sering maos dawuhe Kanjeng Nabi. Sampean tak warai carane dadi ahli tauhid nggih. Nganggo cara reputasi nggih. Misalnya ngeten, Kanjeng Nabi nak ngendikan ngeten, ngrungokno nggih. يد الله ملأى لا يغيضها نفقة شحاء الليل والنهار. Sebagian riwayat itu يمين الرحمن ملأى لا تغيضها نفقة شحاء الليل والنهار. ألم تر nggih, rungokno nggih. ألم تر, apa kamu tidak melihat apa yang dilakukan ما أنفق, apa yang sudah diberikan Allah منذ خلق السماوات والأرض فإنه لا يغيض ما في يده. Sebagian riwayat itu لا تغيض ما في يده. Kula baleni malih ya. Kita warai dadi wong sing parek Pangeran sing بالعلم. Saiki koyo Ruhin mangane sak piring, Mustafa sak piring, bojone ya sak piring. Bojo mangan sak piring kan? Nah. Saiki dinosaurus mangane piro? Sak hektar kan, gajah sak kramanan misalnya. Dawuhe Kanjeng Nabi nak nerangno cek gampange. Kowe ora usah kuwatir masalah cukupe rezeki. Pangeran niku ora ngarah bangkrut. Delok Pangeran mulai gawe langit bumi ku makani kewan pira wae, termasuk dinosaurus, unta, gajah. Lho, nganti saiki kok ya ora entek. Apa meneh manganem trimo sak piring. Jadi Pangeran nak gawe contoh, Kanjeng Nabi nak gawe contoh cek gampange. Artinya kalau Allah menggelar alam seluas ini, kemudian وبث فيها من كل دابة. Lah دابة saiki malah sapi cilik-cilik. Wong dhisik zaman ana dinosaurus wae. Donyane Pangeran mboten apa? Entek, kok trimo wedhus cilik-cilik ya malah enteng. Iku mulane Pangeran iku Kanjeng Nabi. Nek nerangno ku simpel. Kowe ora tawakal ku piye? Delok le ألم تر. Kowe apa ora mikir? Allah iku أنفق, nglakoni infak membiayai hewan sing digawe Allah iku mulai خلق السماوات والأرض, mulai dhisik. Tapi nganti saiki ora entek. Padahal termasuk sing dibiayai iku dinosaurus kan, mangane piro? Iwak hiu mangane piro? Lah nek paus piro? Lah bojomu mangan sak piringe kowe golek kangelan iku masyaallah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane kira usah ngumpul dhuwit akeh-akeh, bojomu sak piring, kecuali bojomu koyo dinosaurus mangane. Lah iku mbok rewangi korupsi sumpun, mangane sak piring mbok rewangi korupsi. Dadi ku Kanjeng Nabi, mulane ora ana wong paham Quran koyo Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi ku nak nggih, mulane kula seneng ngapal hadis mergo wis asa alim-alim ulama nak ngendikan tetep bulet. Nah, Kanjeng Nabi ku muji Pangeran ku simpel. يد الله ملأى. Pangeran ku sugih gak ternilai, gak terbayangkan. Delok lah angen-angen. Wong makani makhluk urip kok mulai gawe langit mbek bumi nganti saiki kok ya ora entek. Padahal mau termasuk sing dibiayai dinosaurus, gajah, iwak hiu, iwak paus, macam-macam. Yo kok ora entek. Kowe yo kok keduman mangan nganti saiki. Kan salam dhewe kok mangan sak piring kok mbok rewangi mergawe rino wengi, mbok rewangi korupsi ku apa-apaanan, goblok ora barbar. Wong dinosaurus sing mangane akeh wae turu-turu ora mergawe kok. Kowe mangan sak piring wae kok wayahe turu mergawe. Ngene nak do lara wis ora usah dongakno mari. Wong kok kurang ajar ngono. Lah iya, gajah iku mangane akeh, iku wayahe turu wae. Turu. Kowe mangan sak piring wayahe turu mikir sesuk ora iso turu. Mulane pinter gajah berarti. Tawakale dhuwur gajah. Iku Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi ku nak muji Pangeran cek simpel. Kula niku niteni nggih, kula dari apal sekian hadis. Tetep beda nggih. Kualitas dawuhe Nabi. Kalau orang fikih nak ngomong kan bulet. Ya bener, tapi bulet. Misalnya ngeten nggih. Ruhin niku gadah pelem ijek pentil. Terus kula tuku. Hin, pelem tak tuku. Aku nuku iku kan asumsi pelem iku wis tuwa. Berarti regane kan ruhin lah ya asumsine pelem tua, sehingga dengan rego pelem tua. Mergo nak pentil kan gak ono regane, wong pentil iku cuwilik banget. Sekarang sak wit pelem dituku 1 juta iku asumsi rego pelem apa rego pentil? Jawab. Rego napa? Lho, mboten rego pelem, nak pentil ya ora ono regane, bocah kok. Pelem pentil itu sik pentil, tak tuku 1 juta iku nganggo asumsi dadi pelem tuwa apa pentil? Pelem tuwa. Mergo nak dihitung pentil kan ora ono wong gelem. Lah, itu di Madinah biasa begitu. Tentu contohnya kurma, ya, tapi tak contohno pelem. Ya. Terus Nabi ku rawuh, merevolusi cara orang Madinah dagang. Terus Nabi duka. "Ojo ngono, Cung. Gak oleh adol pelem sedurunge ketok apike. Dadi ngenteni wis tuwa." "Kenek nopo ya Rasulullah? Kula pun butuh dhuwit, sing tuku nggih purun. Ya kula nggih pun butuh dhuwit, sing tumbas mau purun. Kok jenengan haramno?" Jawabnya Nabi ku unik. Men Nabi itu betul-betul Nabi. Haru jawabnya Nabi ngeten ngeten. Kula apal hadisnya. "Cung, aroaita in mana'allahu ats-tsamrah fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. Ngene lho, Cung, engko misale pentil iku kena angin mbok kena apa terus rusak. Terus kowe mangan donyane dulurmu iku atas nama apa? Fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. Lho, kowe nampa dhuwit 1 juta iku ora atas nama pelem. Lah, saiki pelem iku kena angin entek. Terus kowe mangan dhuwit iku atas nama apa? Darani dagang sing kulak ora." Nangis akhirnya sahabat. Itu Kanjeng Nabi. Tidak ngendikan simpel. Aroaita in mana'allahu ats-tsamrah fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. Kemudian tradisi Nabi Jami'ul Kalim itu diwariskan oleh ulama-ulama. Termasuk cara tidak memaksakan kehendak. Misalnya kita jadi kiai maksa kabeh santrimu alim bener nurut. Kowe dadi wong lanang ben bayangno bojo yo nurut, apikan, ayu, apik, wis pokoke. Dawuhe ulama-ulama ngeten. Kula nu apal karena ini menurut saya filsafat kehidupan yang luar biasa. Anta, kula baleni malih nggih. Anta min nafsika, jadi kamu dari diri kamu sendiri lam tajid min nafsika kullama turid. Fa kaifa turidu min ghairika kullama turid. Sing kepengen duwe baju ayu rak ya kowe. Sing kepengen urip enak kan ya kowe. Sing kepengen ra utang rak ya kowe. Sing kepengen urip duwe dhuwit akeh ya kowe. Wong kowe duwe karep dhewe ora iso fasilitasi awakmu dhewe, wong liya kok kon nuruti kowe. Anta min nafsika lam tajid kullama turid, kamu yang punya keinginan saja ndak bisa memfasilitasi diri kamu untuk supaya sesuai keinginan kamu. Lho, wong liya kok kon nuruti karep. Jadi misalnya ngene. Misalnya ke utang wong sugih, "Sik, aku utangi 100 juta." Utangi lho, kowe kanca ora gelem ngutangi 100 juta. Lah, sing kepen dhuwit sapa? Ya aku. Ya duwe dhuwit dhewe kok malah ngel-ngelo aku lah apa? Jadi misalnya bojomu mau kon nurut, "Kowe kudu nurut mbek aku. Aku iki bojomu ngene-ngene." Turuti sik awakmu dhewe, kowe kepen apa? Duwe bojo ayu nurut. Lah ya aku ora nurut, berarti kowe dhewe ra iso nganakno sing mbok karep. Karep. Jadi mulane wong alim-alim iku mesti tawadhu. Mergo napa? Kok edawa anta lam tajid min nafsika kullama turid. Fa kaifa turidu min ghairika kullama turid. Kamu dengan kapasitas kamu sendiri tidak bisa mewujudkan semua yang kamu inginkan. Bagaimana kamu berharap orang lain mewujudkan yang kamu inginkan? Di wong iku ben ora otoriter nak mikir ngoten nggih. Kita misalnya ingin alim, kadang dia kira iso alim. Mungkin ngapal Quran lanyah ora iso, maksa murid mbok kon lanyah. Kadang bapak wali murid ya udah kurang ajar. Ndek ini apal Quran, anaknya kon paksa apal. Nak ra apal, mondok 5 tahun kok rapal apal. Lah, bapak wis 60 tahun gak apal. Wajar umurku 20 rong apal. Lah, bapak umure wis 60 ora apal. Ndekne ra alim, anake kon mondok paksa alim, kon iso maca Muin lanyah. Ya maca sik. Wong ngawur-ngawur. Wong kok maksa wong liya, anak wis wong liya, mukalafe wis beda. Beda-beda. Eling-eling ya. أنت لم تجد من نفسك كل ما تريد. فكيف تريد من غيرك كل ما. Terus wonten malih tiyang tuwa sowan Nabi, "Ya Rasulullah, anak yang paling saya cintai mau tak kasih uang paling banyak. Yang lainnya ndak, karena saya ndak pati seneng." Nabi takoke lucu. "Lalu mereka semua itu ingin baik sama kamu, apa yang kamu senengi tok yang baik sama kamu?" "Ya ndak, semuanya harus baik sama saya, kan semuanya anak saya." Terus Nabi, "Nak ngono ya ora usah." Orang itu kan ndak fair, misalnya dia anak limo, sing paling disayang sing barep misalnya. Karepe sing barep dikai akeh mergo paling disayang, tapi si bapak tetap ingin yang lima ini semuanya hormat. Nabi oleh melehno gampang. "ألست ترجو أن يكونوا في البر لك سواء. Kamu masih ingin kan semuanya baik sama kamu?" "Iya, ya Rasulullah." "Ya kalau gitu jangan, maksudnya jangan beda-bedakan kalau memberi." Itu Nabi. Jadi Nabi itu kalau mendidik itu simpel. Ya mau misalnya didik tentang rezeki, nah Allah itu sugih. Ya wong mau kon mikir, delok leh, Allah iku nafakoi kewan sing digawe mulai gawe langit bumi. Iku ya فإنه لم يغض ما في يده. Sebagian riwayat ما في يمينه. Ya nyatane nganti saiki mboten entek. Lah saiki kowe mikir, nak dinosaurus wae iso mangan, gajah wae iso mangan, iwak hiu wae iso mangan, iwak paus wae iso mangan. Kok trimo kita butuh sak piring? Gak iso mangan. Wong paus ora iso ngakali wae iso mangan, kowe tukang ngakali kok golek sak piring wae nganti. Iku dadi وبث فيها من كل napa? دابة. Dadi sak donya wae dikai mangan. وما من دابة في الأرض إلا على الله napa? رزقها. Kok kowe ora tawakal urusan mangan, keliru. Ya soal mergawe iki ikhtiar ngoten mawon. وأنزلنا lan nurono ingsun, فيه tetep ing dalem أنزلنا التفات utawi domir utawi pindah عن الغيبة sanging domir gaib. Mestine وأنزل kan وبث فيها kan semua domirnya tadi kan gaib kan خلق السماوات وألقى وبث, terus sakniki diganti domir napa? Mutakalim. Dadi فيه iku tetep ing dalem أنزلنا التفات te pindah عن الغيبة sanging domir napa? Gaib. Mestine napa? وأنزل. Tapi niki pindah domir mutakalim napa? وأنزلنا. وأنزلنا lan nurono ingsun. فيه ku tetep ing dalem أنزلنا التفات te iltifat utawi pindah عن الغيبة sanging domir gaib. Allah nurono من السماء sanging langit nurono ماء ing banyu فأنبتنا. Mongko maringi tukul ingsun فيها ing dalem أرض من كل زوج sanging saben-saben pasangan كريم فأنبتنا فيها من كل زوج sanging saben-saben pasangan كريم kang apik. صنف tegese pasangan utawi bagian bagian sing loro-loro niku حسن kang bagus. Terus هذا خلق الله. هذا utawi iki iku خلق الله iku ciptaane Allah, e مخلوقه tegese ciptaane Allah. فأروني mongko meruhno sira kabeh ni ingsun ماذا ing apa خلق gawe sapa الذين wong akeh من دونه kang saliyane Allah. Niki masalah ajaran tauhid iku kabeh gaweane Allah. Saiki nak Isa pangeran, Yesus pangeran, nak berhala pangeran, buktekno mereka karire gawe langit bumi. Munamuni pangeran kok ora iso gawe langit bumi. Mesti هذا خلق الله فأروني napa? ماذا خلق الذين napa? من دونه. Mane tauhid paling gampang nggih sing anut Quran. Nah, Yesus pangeran piye? Wong lahire ning bumi. Mosok ujug-ujug lahir terus mengerani bumi. Wong dekne lahir ning bumi. Lah kok enak ra melok gawe, melok dadi napa? Pangeran. Lah kok penak teko-teko dadi napa? Pangeran. Kacau ya napa? Lane dawuhe Pangeran هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين napa? من دونه. Nah, ya apa meneh ana taune tahun Masehi saiki 2017. Lah wong nak pangeran kok ana taune. Lah sedurunge iku pangerane sapa? Wong pangerane lahirnya terlambat. Kacau gak? Kacau. Mulane Pangeran nantang. Saiki هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين napa? من دونه. هذا utawi iki kabeh sing tak sebut mulai gawe langit bumi, gawe kewan, gawe udan iku خلق الله ciptane Allah. مخلوقه tegese ciptane Allah. فأروني mongko meruhno sira kabeh ning ingsun, أخبروني tegese nyritano sira kabeh ning ingsun يا أهل مكة he ahli Mekah. ماذا ing apa خلق gawe sapa الذين wong akeh من دونه kang saliyane Allah غيره tegese saliyane Allah. آلهتكم ana ta sing gawe iku pangeran sira kabeh حتى أشركتموها sehingga nyekutokno sira kabeh ing آلهة به kelawan Allah Taala. Apa betul Tuhan Anda berhala, Yesus, siapa saja yang kamu anggap Tuhan? Apa betul mereka punya reputasi menciptakan langit apa bumi? Pasti ndak. Lah, ngono kok mbok anggap pangeran. Mane teng surat Kahfi wonten napa? ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض, bahkan ولا خلق napa أنفسهم. Saya tidak pernah melihat mereka yang dituhankan bisa menciptakan langit dan bumi. Bahkan mereka tidak menciptakan diri mereka sendiri. Jadi cara Yesus ditakoki, kok iso kowe jujug dadi manusa iku asal usul yo gak roh. Ngerti-ngerti yo dadi. Wah, pangeran kok ora roh proses. Kacau kacau. Lane ولا خلق napa أنفسهم. وما utawi ما iku استفهام إنكار, niku istifham ingkar. مبتدأ, yaiku dadi mubtada. وذا utawi ذا بمعنى الذي kan maknane الذي sing بصلته kan klan silahe الذي خبره dadi khobare ما. وأروني te lafat أروني iku معلق, iku lafat sing naklekno. Maknane naklekno menghalangi عن العمل sanging amal. وما te perkara بعده kang sause أروني iku سد nggon-nggoni apa ما بعده مسد المفعولين ing panggonane maf'ul. بل الظالمون في ضلال مبين. Utai بل للانتقال krana pindah بل الظالمون balik utai wong sing zalim-zalim kabeh ku في ضلال ing dalam kesesatan مبين kang jelas. Dimaksudnya ngaten, ini surat Luqman nggih, masyhur ya. Luqman niku terus sederenge di mukadimai kalian ayat-ayat tauhid. Tapi bakdo niki ngenjang niku masalah Luqman. Jadi kula ceritani nggih, Luqman niku keyakinane ulama sak donya niku mboten nabi, hanya tiang soleh sing diceritakno Quran. Tapi ingat nggih, Luqman itu tidak napa nabi. Nah, yang masyhur Luqman disebut Al-Hakim itu karena kalau berpikir itu mengandung kebajikan atau kebijakan. Wow, sing masyhur gini ku, sing diceritakan kitab Hikam nih. Luqman Hakim itu ditakoki mbek anake, "Pak, kenapa kalau Anda yakin kebenaran kok tidak pernah mendengar orang lain?" Kalau baleni malih, "Pak, kenapa Anda kalau sudah meyakini satu kebenaran kok tidak peduli sama komentar orang lain?" Terus masyhur anake dijak ning pasar nggawa khimar. Ki Jawa kadang nyontokno jaran, tapi kalau di kitab-kitab memang khimar. Kalau khimar itu lebih kecil. Dia lebih napa? Luqman Hakim numpak digandeng anake. Terus wong sak pasar komen, "Bapak opo iku enak-enakan numpak jaran, anake nuntun." Akhirnya terus, "Ya cung, kowe sing numpak, bapak sing nuntun." Terus dikomen meneh, "Cah cilik ra sopan, bapake nuntun, anake lenges-lenges napa? Numpak." Wis loro kan? Cek salah kan? Saiki kemungkinane bener, tumpaki wong loro. Kok aneh, jaran sitok jadi ditumpaki. Aneh, aneh. Terakhir luwih aneh meneh, dituntun wong loro. Lha karepe piye, wong jaran sitok kok dituntun loro? Wis roh aja ngomongane wong, lha ya kabeh kok napa? Salah. Lah, iku wong iku wis ngoten niku. Dadi wong iku nak nurut omongane wong iku kabeh iki napa? Salah. Di ngaji koyo ngene iki mbok turu, waya anake turu ora ngejak anake malah tinggal ngaji. Salah ke cara bojomu nggih. Salah. Jadi pokoknya nak nuruti omongane wong malah disebut رضا الناس غاية لا تدرك, napa? رضا الناس غاية لا تدرك. Jadi kitab Hikam sing terkenal ngono ditutup mek kata-kata napa? رضا الناس غاية لا تدرك. Golek ridane wong asal orang semua kamu paksa nerima cara pandang Anda itu غاية لا تدرك. Itu sama dengan batas yang nggak mungkin kesampaian. Lane kula suwun sampean jangan pernah kagum sama tokoh-tokoh sing ini diterima semua pihak. Berarti wong fasik ya setuju, wong soleh setuju, ya ora mungkin wong soleh wong fasik beda selera. Misalnya operasi kelamin, mesti wong soleh itu menentang, wong kok operasi kelamin. Wong fasik nggak masalah. Justru tuh Quran turun itu jenenge للفرقان, furqan misano hak ambek misano napa? Batil. Lah, saiki akeh tokoh dipuji semua pihak menerima. Menerima menerima dia semua ora mungkin. Wong soleh mbek wong fasik mesti selerane beda. Nah, contoh yang diambil di sini begini. Ketika ada debat terbuka antara Fir'aun dan Musa, saya ulang lagi, ada debat terbuka antara Musa dan Fir'aun. Kan Nabi Musa datang ke Fir'aun. Lalu kata Fir'aun, ini asal usul ayat ini, saya terangkan sejarahnya. Kata Fir'aun, "Lalu kalau kamu tidak nuhankan saya, Tuhan kamu siapa?" Terus kata Musa, رب السماوات والأرض, yang nuhani langit dan bumi. Fir'aun masih berkelit. "Kalau Tuhan di bumi, setahu saya kemana-mana yang dituhankan saya," kata Fir'aun. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Terus Nabi Musa masih ngendikan, ya sudah, Tuhan yang nuhani langit. Terus Fir'aun manggil Haman, Haman itu arsitekturnya Fir'aun. Ya Haman ibnili sharhan la'alli ablughul asbab, asbab samawati fa'attali'a ila ilahi Musa. Haman, bangunkan kami piramida yang tinggi. Saya ingin melihat Tuhannya Musa. Musa akhirnya mikir, karena kalaupun Fir'aun bisa naik ke langit, tetap tidak bisa melihat Tuhan. Kita tahu Tuhan nggak bisa dilihat. Kita yang mukmin aja tidak lihat, apalagi Fir'aun, rivalnya kan. Akhirnya Musa ganti argumentasi. Yaitu argumentasinya Musa, Rabbukum wa Rabbu abaikumul awwalin. Ini perlu diingat dan berusaha sampaikan. Yang nuhani kamu dan yang menuhani leluhur kamu. Itu sangat memukul Fir'aun. Karena logikanya kalau Fir'aun itu Tuhan, berarti babanya dulu tanpa Tuhan. Ini ada Tuhan terlambat. Ya. Jadi kalau Fir'aun Tuhan, berarti mbahnya tanpa Tuhan, karena zaman era mbahnya belum ada Tuhan. Karena perdebatan itu banyak punggawa Fir'aun yang mukmin. Wah, ini Fir'aun nggak bener ini. Kalau dia Tuhan, berarti babanya tambah. Karena kalau iman itu akan diadili, akan dieksekusi, maka orang ini berstatus rajulum mu'minum min ali fir'auna yaktumu imanah. Maka di Quran diterangkan wa qala rajulum mu'minum min ali fir'auna yaktumu imanah. Ada seseorang yang iman tapi menyembunyikan iman. Lah, orang ini selalu ikut rapat di rapat-rapat penting Fir'aun, termasuk rapat ketika Fir'aun dan para tentaranya memutuskan membunuh Musa. Karena dia ikut rapat dan eksekutornya besok disuruh nangkap Musa, orang ini malam itu juga nemuin Musa. Nemuin Musa terus bilang, innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka. Musa, rapat tadi malam memutuskan kamu besok dibunuh, maka kamu harus bergegas meninggalkan Mesir. Nah, dari kesimpulan itu, dari cerita itu, kemudian diambil secara hukum fikih bahwa untuk menyelamatkan darah harus sah, harus bergegas. Andai kan Musa itu kok sak kobere, sak sempate, maka keburu. Andai kan ini rojul ini tadi, orang tadi, penasihat tadi, kok sak kobere ya, maka berarti Musa terlanjur Jadi itu pentingnya ulama ya. Jadi cerita yang linier, cerita yang seakan-akan cerita di tangan ulama tetap menjadi al-ahkam al-fiqhiyah, menjadi ketentuan-ketentuan apa? Oke. Jadi yang diambil di sini adalah lelaki tadi yang ikut rapat jadi bergegas menemui Musa, memberitahu kalau kamu besok mau dieksekusi, fakhruj, maka kamu harus secepatnya keluar dari Mesir untuk menyelamatkan diri. Terus oleh Sayyidina tidak bisa dibabkan bab harus tergesa-gesa menyelamatkan darahnya orang apa? Islam. Jadi ini penting saya sampaikan. Jadi al-qasas ya, semua cerita di Quran itu tidak sebagai cerita karena Quran tidak ingin melahirkan pendongeng, tapi harus menjadi ibroh, menjadi telah. Jadi makanya terus di kitab-kitab ulumul Quran diterangkan al-qasas ya, beberapa cerita di Quran adalah semuanya menjadi ketentuan fikih. Saya ulang lagi ya, semua cerita yang ada di Quran itu menjadi ketentuan fikih, meskipun alurnya apa? Cerita. Kayak tadi kan alurnya cerita bahwa lelaki ini bergegas nemui Musa supaya Musa cepat keluar dari Mesir. Terus dibabkan babul musaroah ila musifid. Saya teruskan. Wa kama la ra'aina may yaqtulu musliman law tabtu'u alaihi laqatalahu fal musaroah ila takhlisihi min wajibatun. Idz laisal unatu mahmudatan fi kulli syai'in bal laha mawatinu tuhmadu fiha wa mawatinu tudammu fiha wa kadzalika al musara'ah wal lain wal ghilza wa ghairuhuma. Nas'alullah ay yuwaffiqana lil amal fi ta'ati fi mawaqi'iha wa madhaniha. Terus cara berpikir ulama, saya pernah baca dalam satu sejarah ulama besar namanya Sufyan Ats-Tsauri. Sufyan Ats-Tsauri itu menjadi wali itu gara-gara kalau sholat di masjid itu beliau datang sebelum adzan. Saya ulang lagi, beliau datang sebelum adzan. Ditanya, "Kenapa kalau kamu datang sebelum adzan?" "Saya ini nggak ingin jadi hamba yang buruk. Hamba yang buruk atau pembantu yang buruk adalah standby nunggu dipanggil." Misalnya kita tahu majikan kita pasti manggil jam 7. Kemudian jam 7 itu Anda masih ngopi, masih tata-tata, itu kan tidak menghormati majikan. Harusnya kamu standby, Di jam yang saat itu pasti majikan Anda memanggil. Kata beliau, saya tidak ingin seperti pembantu yang dulu. Datang nunggu apa? Dipanggil. Jadi itu ada beberapa spirit ya, atau inspirasi dari aturan-aturan mahabbah. Sebab itu ketika Allah kritik orang munafik, وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Ketika dipanggil sholat, mereka datang bermalas-malasan. Karena ada cintanya sama Allah, maka datang berlambat-lambat. Nah, berarti kalau ekspresi cinta mengharuskan kita datang bercepat. Makanya dalam istilah lain di Quran ini termasuk balaghatul Quran. Di juz 25 itu istilah menuju Allah itu ففروا إلى الله. Kita tahu فرار itu maknanya lari apa jalan biasa? Lari. Jadi untuk mengekspresikan mahabbah kita, kangen kita pada Allah. Cara bahasa Arab, isyq kita, bronto kita sama Allah, tidak diistilahkan jalan, tapi ففروا إلى الله, harus bergegas berlari. Begitu seterusnya. Maka kalau ada orang Islam, terus ini konsekuensi hukum. Ada non Muslim minta, "Pak Baha, saya tolong ajarkan syahadat." Nggak boleh saya bilang gini, "Monggo ke dalam dulu." Padahal perjalanan ke rumah saya misalnya setengah jam, nggak boleh. Saat itu meskipun sambil berdiri-diri harus kita tauhidkan. "Kamu yakinnya Allah itu satu, Tuhan Allah?" Harus. Karena kalau ada perjalanan ke rumah 5 menit terus dia kecelakaan, belum syahadat, statusnya mati apa? Kafir. Dan kita ikut terlibat karena sebetulnya bisa mengislamkan saat itu juga. Analoginya kayak tadi loh. Orang kecelakaan di jalan karena kita pakai celana pendek, ngantos riyen ya, saya tak pakai baju dulu. Habis itu dilindes truk. Itu kan kita.